Insyaallah. Cerita begitu. Jadi memang judulnya kita niku hidup karena cerita. Soalnya teng Al-Quran pun nama Allah Subhanahu wa ta'ala nama Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Jadi Allah Subhanahu wa ta'ala niku menciptakan kehidupan, menciptakan kematian supaya kita niku disaing-saingke, dicerita-ceritake nalika tesih uripe kita. Nah, tesih uripe kita pasti akan menjadi tolak ukur cerita tengene anak putu kula panjenengan sami. Kanjeng Nabi pun tidak lepas kalih Allah Subhanahu wa ta'ala dipun ceritakan kisah nabi-nabi zaman dahulu. Dari Nabi Adam diceritakan, Nabi Isa diceritakan, sehingga nalika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Isra Mi'raj niku Kanjeng Nabi lak teng mriku sampai napa Baitul Maqdis atau Masjidil Aqsa. Lah teng mriku niku wis kumpul para nabi lan para rasul. Lajeng Kanjeng Nabi rawuh dibeto kalih malaikat Jibril supados ngimami salat wonten Masjidil Aqsa. Lah tatkala teng mriku ngoten niku Nabi Adam niku tanget man iku sapa? Sapa iku? Malaikat Jibril. Lho, iki Muhammad. Lho, niku to sing jenenge Muhammad. Yang mana begitu saya melek ngendikane Nabi Adam, saya langsung melihat lafal la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lho, berkah wong iki aku di ngapura dening Gusti Allah. Kemudian ketemu karo Nabi Musa alaihi salam. Nabi Musa pun tanget man sapa wahai malaikat Jibril. Kabeh ngerti nek karo malaikat Jibril karo pembawa wahyu. Dijawab dari malaikat Jibril, iki Muhammad. Masyaallah, ikilah wong sing nyelamatke aku dari kejaran raja Fir'aun sehingga laut bisa terbelah menjadi dua. Ikilah berkait uang. Berarti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masyaallah. Kang mriku ngantos Abuya Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki di dalam kitabnya menceritakan tujuannya Allah mempertemukan Nabi kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan nabi-nabi dahulu dari zaman Nabi Adam sampai para rasul niku tidak lain karena kunci para nabi bisa masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala adalah dengan melihat wajah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai nabi niku, Bang. Sampai nabi pun kuncinya tiketnya masuk surga harus melalui bertemu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bilang ke Kanjeng Nabi di Isra Mi'rajkan di situ di Baitul Maqdis, Kanjeng Nabi ngimami para nabi dan rasul salat. Bilang dan kala menjelang setan dipojokkan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi pun gerak niku wis para sahabat, para kaum Ansor, pokoke masyarakat niku wis do sedih kabeh karena menjelang setanipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kang mriku langsung didatangi malaikat Israil. Nalika Kanjeng Nabi pun dipun datangi malaikat Israil. Malaikat Israil lho, Mbah. Niku izin ya Rasulullah. Kula dipun dawuhi dening Allah Subhanahu wa taala jenengan sampun kersa napa dereng. Menawi jenengan dereng kula kan langsung dening Allah Subhanahu wa taala menawi jenengan pun kersa jenengan kula pundhut nyawane. Ngendikane malaikat Jibril, belum pernah dari zaman Nabi Adam saya kok tawar menawar masalah napa nyabut
nyawa urung pernah. Nah, niku gandeng sing arep dijabut adalah kekasihnya Allah Subhanahu wa taala, maka Allah menyuruh kepada malaikat Israil untuk menawarkan apakah Rasulullah wis kersa apa durung. Lah sebabnya napa walai malaikat Israil, Gusti Allah wis rindu tengene panjenengan wahai Muhammad. Gusti Allah wis napa rindu karo junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wis ngono sampeyan balise aku dicabut setelah aku ketemu karo malaikat Jibril. Akhirnya malaikat Israil mundur, kemudian datanglah malaikat Jibril. Setelah malaikat Jibril rawuh, setelah malaikat Jibril rawuh, apa yang ditanyakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada malaikat Jibril sehingga Kanjeng Nabi tidak mau dipundhut nyawane riyen sebelum ketemu karo malaikat. Sing ditekoke kira-kira apa, Mbak? Sing ditekoke tidak lain kita semua. Kanjeng Nabi tangan dumateng malaikat Jibril, ya Jibril, bagaimana umatku setelah aku meninggal? Bagaimana umatku setelah aku meninggal? Karena sing arek dijabut nyawane adalah kekasih Allah Subhanahu wa taala, manusia yang paling ditresnani dening Allah Subhanahu wa taala, hamba yang diakui kehambaannya oleh Allah Subhanahu wa taala, sing sehingga wahai Jibril, kabarkanlah gembira kepada kekasihku Muhammad bahwasanya tidak boleh dari umat-umat Nabi Adam sampai panjenengan masuk surga sebelum umat panjenengan mlebet surga riyen ya Rasulullah. Masyaallah. Dados umben Mbah, kula panjenengan sedaya muga-muga ahli surga sedaya amin ya rabbal alamin. Berkah kanjeng Nabi Muhammad ya Allah, muga-muga kula panjenengan sami ya Allah dipun akui umat kanjeng Nabi Muhammad, dipun restui kanjeng Nabi Muhammad, dipun jumpaaken kalian kanjeng Nabi Muhammad. Jangan engkau nyambil nyawa kita ya Allah sebelum engkau pertemukan kita dengan kanjeng Nabi Muhammad, walau fil manam ya Allah, walau hanya lewat mimpi ya Allah. Pertemukan kita dengan kasihmu kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kagem bekal keselamatan kula panjenengan sami wonten alam kubur, wonten alam barzah, lan wonten sok yaumul kiamah. Modal cinta kepanggil karo kanjeng Nabi Muhammad lan iku kelase Nabi wae kunci mlebet surga kedah kepanggih karo kanjeng Nabi Muhammad. Lah kelase awake dhewe kudu nabi, kudu wong saleh. Saleh niku kadang-kadang tesih umat-umatan. Iki mboten urung umate kanjeng Nabi tenanan. Tesih umat-umatan, umat gelem jamaah. Nek ora umat ora gelem jamaah. Jadi umat-umatan tak insyaallah. Jadi terus apa? Umat-umatan, urung umat tenanan. Ini semoga-moga berkah maulid keliling kula panjenengan sami SD dipun akui umat kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sing sehingga kita sedanten waget munjuk telaga kautsar kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku gadah telaga namine telaga kautsar, sing sapa wonge ngunjuk telagane kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku tanda selamat wonten akhirat yaumul kiamah. Kuncine napa? Saged ngunjuk telaga kautsar kanjeng Nabi Muhammad. Lah bagaimana? Ya tentu kita harus kenal karo kanjeng Nabi Muhammad. Kalau kita tidak kenal maka seringlah kita menyebut nama kanjeng Nabi Muhammad. Dengan begitu ruh kita akan kenal kanjeng Nabi Muhammad dan sudah pasti kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan kenal dengan kita. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Muga-muga dikenal kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan kanjeng Nabi Muhammad ridha dumateng kula panjenengan sami amin Allahumma amin.
niku Tlaga Kausar niku dipun critakake wonten kitab disifati putih lebih dari susu, manisnya lebih dari madu, harumnya lebih dari minyak kasturi. Mula yuk disifati mala ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara qalbun bashar. Tidak ada mata pernah melihat, tidak ada telinga pernah mendengar, tidak ada hati kemrentek sidik pun sifat-sifat daripada nawa telagane Kanjeng Nabi Muhammad. Nek ditekoki kita kan berbayang kita panjenengan sami mbah-mbah sing sok ngagem emas, kula tak tanget. Jenengan pernah semerep berlian mutiara apa dereng? Dereng kok? Podho. Lah piye bayangke? Kamu kata mriku disifati dasar-dasare laute Kanjeng Nabi Muhammad SAW niku berlian dan intan dan zabarjuk. Zabarjuk niku lebih mulia daripada mutiara intan. Lah bagaimana kita iso bayangke? Kita mulai disifati mala ainun ra'at wala udhun sami'at wala khatara qalbun bashar. Setelah ngoten niku kemudian sahabat matur, ya Rasulullah, kaum Ansor mengkhawatirkan panjenengan ya Rasulullah. Kaum Ansor mengkhawatirkan panjenengan. Ya akhirnya Kanjeng Nabi yun dipun sirami kanthi wonten kitab napa? Kitab sing sering kula aturaken kitab napa lali kula. Karangan Imam Ghazali Mukasyafatul Qulub. Kita wonten kitab Mukasyafatul Qulub dipun terangaken Kanjeng Nabi nyuwun dipun sirami kanthi sumur 7 macam sumur. 7 macam sumur akhirnya dipun pendetoyone, dipun ngedusi, dipun nyiram, dipun siramake dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Kanjeng Nabi seger melih lan manggihi kaum Ansor, manggihi kaum Ansor. Lah manggihi kaum Ansor, Kanjeng Nabi lungguh teng undak-undakan masjid tur karo wasiat dumateng sedaya kaum Ansor. Setelah niku Kanjeng Nabi mlebet kamar melih terus ngertos sing paling peka kabeh peka, cuman kepekaane niku kalah karo kepekaane Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Kanjeng Nabi dawuh cerita nek malaikat Jibril wis kok kene, malaikat Israil wis kok kene, nangis langsung Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Oh berarti Kanjeng Nabi wis ada kundur suwarna sadalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Langsung tanggap sinten Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq tanggap, ya Rasulullah. Terus pundi kita ngafali panjenengan? Dengan apa kita ngafali panjenengan? Setelah kita selesai ngafali panjenengan ya Rasulullah, sapa sing kon ngafali panjenengan? Sapa sing kon teng lebet kuburipun panjenengan ya Rasulullah? Dijawab karo Rasulullah, sing ngafali keluargaku sing paling dekat. Sing nang jero kubur sing nambani ya keluargaku sing paling dekat. Kemudian yang harus nyolati panjenengan siapa ya Rasulullah? Engkau kapan aku wis rambung dipun ulesi pas wis siap disolati sampeyan sedaya lunga. Sampeyan sedaya lunga. Kabeh tutup, aku biarkan sendiri karena Allah Subhanahu wa ta'ala yang akan langsung memberikan sholawat kepada saya. Setelah itu malaikat Jibril, setelah malaikat Jibril menyolati, kemudian malaikat Israel, setelah malaikat Israel semua anggota malaikat maut beserta malaikat semuanya nyolati aku. Setelah itu baru keluargaku yang paling dekat dengan aku suruh nyolati bergantian. Ani kuling sing langsung nyolati langsung, Masya Allah, bisa dibaca. Sebelum dipun solati Kanjeng Nabi niku wasiat karena wis keadaan wis mencekam, wis susah kabeh. Hanya Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq sing menangis selama 3 hari sebelum setan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq wis persiapan, wis ngerti nek Kanjeng Nabi niku bakal memilih sowan wonten ngasalan Allah Subhanahu wa taala terlebih dahulu daripada memilih dunia. Akhirnya yuk Kanjeng Nabi niku bisik dalam keadaan bisik, dalam keadaan
Kayak wong susah kabeh Kanjeng Nabi bisik dumateng sinten putrine Sayyidatuna Fatimah Zahra. Kanjeng Nabi posisi niku mustaqane wonten dadane putrinipun yaitu Sayyidatina Fatimah Zahra. Kemudian setelah itu Kanjeng Nabi bisiki. Kanjeng Nabi napa? Bisiki tengene Sayyidatuna Fatimah Zahra. Pertama kali dibisiki Sayyidatuna Fatimah Zahra nangis ambek Sayyidah Aisyah garwane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atau putrina Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq niku belum pernah aku iri sing irine kaya nalika Sayyidatuna Fatimah Zahra dibisiki karo Kanjeng Nabi Muhammad. Jadi aku ya pengen dibisiki aku belum pernah iri kecuali itu ketikane Sayyidatuna Aisyah. Lah setelah itu dibisiki nangis kemudian dibisiki meleh karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kedua Sayyidatina Fatimah Zahra guyu cekakan bingung ngomong. Iku bar dibisiki pertama nangis setelah dibisiki yang kedua niku guyu seneng bahagiane pol. Kemudian datang Sayyidina Abdurrahman bin Auf. Sayyidina bin Auf beliau niku gawa siwak. Kemudian Rasulullah meresani siwake sahabat Abdurrahman bin Auf niku kaya-kaya Kanjeng Nabi ngersakake dipun siwake. Akhire Sayyidina Abdurrahman niku isyarat dengan Kanjeng Nabi jenengan ngersakake Rasulullah. Manduk Kanjeng Nabi akhirnya dipun siwaki Kanjeng Nabi. Lah niku termasuk khususiyah siwak niku memudahkan roh copot nang jasad. Jenengan nek manggihi wong-wong sing angel setone niku jenengan siwaki ngagem kayu arang. Niku insyaallah mempermudah roh keluar dari wadah jasad dengan dipun siwaki. Mila Kanjeng Nabi wis mendika laula an asyqa ala ummati la amartahum bisiwak. Seandainya siwakan tidak akan memberatkan umatku, maka siwakan akan saya wajibkan. Siwakan itu ya kaya gosok gigi. Jenengan nek gosok gigi tok ora entuk hasil kesunatan siwakan, tapi jenengan nek gosok gigi diniati siwakan niku hasil pahala entuk kaya pahalane wong Bruno ngaos Pak. Ngaos diperti siwakan iso dadi ganjaran sikatan. Jenengan nek gur sikatan tok, gur ngilangi kotoran tok, nek sikatan tok. Tapi nek jenengan diniati siwakan niku kotorane ya ilang, ya wangi, ya entuk kesunahane Kanjeng niku pentinge ngaos ben ngerti ilmu. Lan jenengan nek sering ngaos ngerti ilmu ngoten niku jenengan saged misalkan jenengan teko telat jamaah padahal biasanya jenengan ya salat sukril wudu ya salat tahiyatul masjid ya salat qabliyah Jumat sisan mau urung duhaan akhirnya ya niat salat duha. Niku daripada jenengan repot-repot selak ketinggalan jenengan satu takbiran niat 4 salatan sah hasil pahala 4 salatan. Mulane ngaji ora kaget, orang ngaji ora kaget. Nggih ngoten niku. Jadi jenengan takbir salat sunah Allahu Akbar, bareng karo takbir lihat ingsun salat duha, lihat ingsun tahiyat masjid, lihat ingsun qobliyah Jumatan, lihat ingsun salat hajat, lihat ingsun salat sak barang 1000 niatan entuk. Tapi bayangke nek 1000 niatan jenengan nek arep takbir ki kira-kira ya sampai wassalamualaikum imame jenengan urung rampung niat. Insyaallah niku Mbah perhatian Kanjeng Nabi tengene kula panjenengan sami. Mulane penting kita mencintai Kanjeng Nabi sampai meneteskan air mata Kanjeng Nabi setiap saat ini ya tengene kula panjenengan sami. Tidak ada yang lain. Apa Kanjeng Nabi nalika arep dicabut nyawane langsung di anakku malaikat Jibril di bojoku ndak Mbah umatku
Lah umat sing ditamatke udu bojone, udu garwane, udu putra-putrane, udu putune. Nek kita lek ije kelingan, ndek putuku urung tak kei warisan. Ngoten. Kanjeng Nabi tidak. Yang ditanyakan adalah umatnya. Bahkan nalika Kanjeng Nabi pun sakaratul maut dipendet ruhnya, Kanjeng Nabi ngertos lorone kaya ngono, Kanjeng Nabi matur karo malaikat Israil, wahai malaikat Israil, apakah semua umatku akan juga mengalami rasa sakit seperti sakitnya saya ketika diambil ruhnya, wahai malaikat Israil? Naam ya Rasulullah, bahkan 1000 kali lipati umat panjenengan. Lah niki lak kula mergo nyabut jenengan tak diati-ati, tak digawe sepenak mungkin. Nek kok nyabut umat panjenengan iku ya wis lorone iku lebih dari 1000 lorone Kanjeng Nabi. Kemudian Kanjeng Nabi napa? Oh ngono to. Ora. Kanjeng Nabi nek ngoten ya Allah, biarkan separuh rasa sakit sakaratul maut umatku tak tanggung aku ya Allah. Kita niku sakaratul maut sing badhe ngalami kabeh wong nang kene ora ana sing ora bakal ora ngalami, kabeh ngalami kabeh. Iku rasa sakit esuk mben separuh wis ditanggung junjungan kita Nabi Agung Muhammad. Saking cinta nih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dumateng kula panjenengan sami. Mula ampun ngantos 1 hari tidak membaca sholawat tengene Kanjeng Nabi Muhammad. Sering-sering maca sholawat tengene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga-muga entuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai sayane sinten Rasulullah tenggene umate sesuk ketika dibangkitkan Allah Subhanahu wa taala maringi kabar, wahai Nabi Muhammad, sesuk wong sing pertama kali arep dibangkitkan dari kubur adalah panjenengan. Langsung dipakaikan pakaian kebesaran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, disuruh duduk menyaksikan umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi Kanjeng Nabi ora kersa. Kanjeng Nabi memilih sujud wonten dalam Allah Subhanahu wa taala untuk supaya diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Niku sok ben wae nang yaumul kiamah, di saat orang-orang sudah tidak memikirkan anak, ora dipikir wong tua, ora dipikir nafsi sing sehingga teng kitabipun ngendikaken sampai nabi-nabi pun memikirkan dirinya sendiri. Nafsi awakku piye. Tapi Kanjeng Nabi sujud dan umat utus pundi ya Allah, umat utus pundi ya Allah, sampai akhirnya Allah Subhanahu wa taala dawuh dengan malaikat Jibril supaya ngangkat mustaqone Kanjeng Nabi, farfa raqsa fas'al tuqta, wahai Muhammad kekasihku, angkat sirahmu, mintalah apa yang kau mau maka akan saya berikan. Iku jawabane Allah Subhanahu wa taala dumateng junjungan kita Nabi Agama Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk supaya umatnya selamat kabeh. Lah kita ora pernah sholawat. Alhamdulillah bulan Maulid full sholawat, muga-muga sok ben tambah full. Amin Allahumma amin. Alhamdulillah yo setiap malam Jumat teng masjid bar maghrib wonten pembacaan maulid, juk do maka maulidan. Jadi seminggu sekali alhamdulillah maca napa maulid. Dan tujuannya apa? Latihan maca, karena wonten kitab dipun ngendikaken maca maulid niku seperti hanya maca Al-Qur'an, makhrajnya panjang pendeknya harus pas ben ora ngowahi makna. Nek wis ngowahi makna kan ku ceritane napa? Beda meneh. Contone niki contoh mawon. Tulisannya padha. Mim fa ta ha diwaca miftah. Miftah. Terus belakangnya alif lam fa ra jim. Nek jenengan leh maca miftahul farji abudan niku napa? Niku tulisannya padha wae. Tapi engko waduh banget maknane. Nek miftahul farji kemudian al
zakaru. Iku tulisannya padha, tapi nek jenengan maca Miftahul Faraj Adzikru. Tulisannya padha, Miftahul Faraj Adzikru karo Miftahul Farji Adzakaru. Niku maknane adoh lah. Tulisannya padha, maknane adoh. Nah, tulisannya padha sing siji kuncine bejo bahagia iku zikirnya Allah Subhanahu wa taala, sing siji kuncine dalani wong wedok ya dalani wong lanang. Atau ora tulisane arep padha tapi gandeng macane beda niku dadi maknane apa? Ayo masuk arep tak vulgarke maknane kan yo mboten masowi masuk kudu kon vulgarke yo. Pokoke kuncine dalane wong wedok ya dalane wong lanang. Karo kunci kebahagiaan itu adalah zikirnya Allah. Niku wis beda. Padahal tulisane padha, mulane penting kita belajar maos ben menjaga makhraj-makhrajnya, panjang pendeknya, huruf-huruf di dalam maulid Nabi ben orang ngowahi makna. Ngoten iki semoga-moga estu kula panjenengan sami dipun paringi rezeki dening Allah Subhanahu wa taala supados saged ngimpi kepanggih kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan Kanjeng Nabi Muhammad ridha dumateng kita sekalian ya Allah ala hadiniyah wa likulli salihah wa bi barakati Abu Yasir Muhammad alaihi al-Malik Asani wa bi barakati Abu ya Syekhina wa murabbiuna Syekh Muhammad al-Fuadi ala hadiniyah wa likulli salihah wa ala man wa abahtakum wa bisir al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وكان صلى الله عليه وسلم شديد الحياء والتواضع يخصب نعله ويرفع ثوبه ويحلب شاته ويسير في خدمة أهله بسيرة سرية ويحب الفقراء والمساكين ويجلس معهم ويعود مرضاهم ويسيع جنائزهم ولا يهجر فقيرا أقطعه الفقر وأشواه ولا يقبل المعذرة ولا يقابل أحدا بما يكره ويمشي مع الأرمل وذوي العبودية ولا يهاب الملوك ويغضب لله تعالى ويرضى لرضاه ويمسي قلب أصحابه ويقول خلوا ظهري للملائكة الروحانية ويركب البعير والفرش والبغلة وحمارا بعد الملوك إلي أداه وينصب على بني الحجر من الجوع وقد أوتي مفاتيح الخزائن الأرضية وراودته الجبال بأن تكون له نابا فأبى وكان صلى الله عليه وسلم يقر ويبدأ من لقيه بالسلام ويطيل الصلاة ويكثر الخطب الجمعية ويتألف أهل الشرف ويكرم أهل الفضل ويمزح ولا يقول إلا حقا يحبه الله تعالى ويرضى الله. وها هنا وقف بنا جواد المقال عن الدراب في الحلبة البيانية وبلغ ضاعف الإملاء في مدافع الإيضاح منتهى عدل اللهم قرى الكريم بعرف سليم من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله آمين يا الله آمين يا الله آمين يا الله يا رب العالمين آمين يا الله من شيء يا
يا من لا إله إلا saat menika estu nyuwun agung pangapunten dumateng panjenengan sedaya
Yun ikhlas waridhanipun panjenengan sedaya. Muga shalawat kita dipun tampi wonten ing sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saehingga pikantuk rahmatipun Allah subhanahu wa taala. Wa'afu minkum sedaya panjenengan kita akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.